Ayo Gerdika sing hati-hati ya Mas Wah. Yo iki lho Mang, kowe. Legi para satriya-satriya kuda budaya. Hey. Hot. Hey, yop. Hey. Ya, hey, ha, hey, hop. Loh. Sigrak lan uga trengginas selo. Ayo Ger. Ayo ngopo ulah katri gelat kono sanjroning. Palagan lono pabrik gula Maja Panggung. Ya, lah dalan iki lho. Wes. Ho, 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 ho. Yo. Yo. Sarelan uga sing ngalon wae. Ayo Gir. Arsa sing hati-hati le. Hop. Alon wae cah bagus. Ya, toh kaya mangkene to prigelating dening para satriya-satriya kuda-kudaya Wah. Yo. Sayo rukun kumrakot bareng tumandang rampak jogeti sayo hanyang semake jangan dikeri sangga runtut tambo seni ranguji mania gawe seksamen hati. Sayo rukun gumaragut bareng tumandang rampak jogete saya enyeng semake jangan dikeri senggak runtut ambo seni rangu ciwania gawe sengsuming ati. Ayo, oh, Rayena para satriya-satriya Ger cah bagus sing ati-ati anggone makarya sesarengan kuda budaya. Oh, hey, yo. Ha. Ditata barisane lenggah sing den rapi yo kowe. Oke. Vokale rada tambahan lo bos.
bekal ning kontrol. Hei. Oh, hei. Ya. Ayo. He, Loi. Jos. Yo. Ya kaya makin ker. Jos. He. Ya. Iki piye goyangane penake kok kaya ngene rimongane kreasi Jawa Timuran kanggo joget kreasi ning jaranan iki piye aduh iki piye goyangane penake kok kaya ngene rimongane kreasi Jawa Timuran kanggo joget kreasi ning jaranan ho goyang sithik Niki taksih sesarengan kuda budaya. Sepindah malih katuran pinarak dulur-dulur para penonton sedaya. Siapa itu si baju biru putih sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namaku. Jenengmu Fitri Aini. Elah dalah yen kaya manggon aku iso tepang karo sliramu wong ayu. Nggih Kang Mas. Asik-asik.
sepatumu hitam payungmu merah bibirmu sayang siapa namamu ku ingin tahu kenalan namamu Tolong aku ngemas tempat tinggalku tolong aku Sudirman 38 boleh kau tahu kenalan namaku Fitri Aini Oh. itu namaku Hei, hei, oh, oh, ya. Goyang titik. Goyang titik. Yo, la. Ya. Ha ho. Ye. Oh la. Hosa. Ye. Yo lo. Hola. Ye. Lo. Hey, up. Ye. Ayo bondore sing alon-alon kuda budaya asik op nah yo he lo op dikepenake sesarengan kuda budaya. Lan ugi kantunan pinarak kanca-kanca khususipun wonten wingking ingkang katebih tamu wonten ngajeng lan uga wonten iringan dalu menika. Seponggo berhibur sesarengan kuda budaya. Impen kude bengi kae ilake si manuk podang saiki
wis bali maneh mincok ning witing asmara ngocehan jaluk pakan si podang aduh impenku aja ucul yo tak kudang yang Siti wis sumilir Sesarengan kuda budaya Kantoran Wilujeng Dalu. Selamat malam buat para penonton. Sesarengan kuda budaya. Warga Budaya budaya matur nuwun, Wahyu budaya, anugrah kanca-kanca Giri budaya matur nuwun Bapak Ibu. Sakra budaya diganti. Sei.
semono aku mung ora ngira saka gedene disumbang sehmu gawe bombong ing atiku ora turu aku ngimpi dadi ratu ratu mukti elingku nganti saiki rina wangi tak pundi saya aji uga laku utama tetap langgeng kok aneh mung gawe bore esamu nujan nuju saiki wis mukti kowe anyelaki ora matuk becikmu yen kepethuk bebasane rosan ilang manise nyatane lali sumpahe ye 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 piye karepe yuk ayo ya ya ayo dit dit ya yo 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 iya yo ayo bel apel yo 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 ya yo budaya iki
Ayo kau kak, ini kan kuku karo kancane. Yo, yo, yo. Oh, bar iki giliramu bel. Ayo. Yo, yo. Ya, ya. Oh, oh. Yo, yo. La. La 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 la. Ah ya. Oh, oh, yeah. Oh, oh, ha. Yo, ha. Oh, yo, yo, oh, ya. Ha ha. Sugeng dalu Pak Sapani. Pak Sapani, Pak Sapani. Oke. Dah, Mas Aris. Ya. Lo, lah. Lo. Lah. Lo. Ya. Ha. Oh. Ya. Sing tatak. Yo. Ya. Yo. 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 Lo. Ya. Oh. Oh. Yo. Yo. Lo. Ayo bel. Ya. Wis to. Pak Pri. Ayo bel. Sing tataker. Sing manut boponger. Iki wayahmu ger. Ayo. Ayo. Terus. Ayo, kanca kuda budaya pada goneng jopo. Ayo Pak Gemuk.
Asyik. Ayo. Jaranane padha diadiman wah. Iki njaluk mangan iki ta. Ya, jaranane njaluk mangan, Pak. Ayo lo Bopo dasar lan ugi panjenipun Bopo Wiji. Lalu kawan panjenipun Bopo sampai aku yo ninggal ditolak balik. Wah. Ho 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 Oh. Wow. Harimau. Harimau. Mbahmu kono dengan senyum manisnya, dengan senyum manisnya yang sangat menggoda Mbahmu kono. Jajal linger. Jos, cek kang, cek cinta, hop, ape, bolong ngopi semuanya, selamat malam, diucapkan kepada teman-teman untuk malam hari ini, terima kasih live streamingnya bersama Kudo Budoyo, dan juga ada bintang audio profesional, matur thank you. Oh, hey. Di Lukas Butut, hari ini kowe. Ayo. Sek. Ayo lo. Mas P. Wah. Mas P nggak mau ke sini. Dia takut ketiduran. Wah. Waroko Rayitno Kudo Budoyo. Iyo.
Matur nuwun Mbah Mungkono.